Manuk manyar. Manuk apa, Pak? Dawa buntute. Manuk manyar. Mana? Pargoy. Pargoy Thailand. Sarikap. Atau gentuk, atau gentuk, atau gentuk, gentuk, gentuk. Tanggoku ki ya do ngono ku ne wong iki lemu-lemu banget to. Nah terus. Dadi ngene iki ora nggo gamelan ki muni gluk-gluk. Kone dhewe ta. Wis sing muni ngono ku. Ora gentek goblok. Aku duwe godhog gedhe wong. Aku panjenengan kagungan godhog. Kene wong ayu, kowe manut to karo pon kakang. Aku arep pincang kemeng sikile nek liyane biasa. Lah wong mlakune wis pincang kok tak slemplang ngene weh. Pincang iki nek mlaku, nek turu ora. Pripun ai? Ai. Ai ki sapa sih? Iki lho panggilan sayange Mega yang Mazda. Ai ki. Ai ki kaya nganu ke lho, Mbak. Oi. Ai ki iki lho. Tunggale kipas mau. Iki kuwi lah. Beda to. Aiki sebutan sayang. Oh. Oh. Sayang ya sae ngono kok ai. Ya mah. Ha iya, Kak. Iki ya semene iki kae iki nek ora ana wayangan ora ngene iki. Ayo. Lah ngopo sing arep ditonton ya apa nek ora wayangan kok ngene iki sing arep ditonton apa? Ha iya alas. Ya mulane ya awak dhewe ngucap syukur ana ngersaning Gusti.
ning atase mung awake dhewe gelar-gelar ning kene mung sak aku lho. Teko di support semene akeh. Eh ya tanpa penonton dan penggemar dhewe udu apa-apa bener. Mulane kuwi iki mas sapa sing Bulia. Oh ya. Bulia iki idamane Pakde Ifung. Iya. Mangga Bu Dewi Zul. Ya aja kok ngono. Eh ora mah. Sik tak takon, apa? Kowe mau sesore kok nesu karo aku. Ya ben. Ya ketekan mangsane kok. Apa ya? Apa pikirane teni? Oh iya. Heeh, ya ora apa-apa. Heeh, sing dinesoni terus aku. Jancane kayak mau pengen ngelih kok Mas Gunan. Oh. Reti malah uncali sega. Ngeselke utek kowe. Ya sari. Sorry ra. Kene iki mikir arek ngetik apa iki bingung mandak. Ono guru ngono kuwi malah tak petel gundulmu. Mbok aja petel ora. Iki wonge nang kene. Iya. Amang kok Bu petel. Anu sapa? Bu Tarni kok. Iki ngawur ora. Isor karo ngulur wektu. Lah ngopo? Oh, jam 10 limbukan ya tumen. Ya ora apa-apa, ora apa-apa iya. Mulane bintang tamu urung arep tak unggahke. Nek urung entuk kutut-kutut manggung ping telu ngono. Masalah iki sore tenan, Mas. Ha iya, setengah 11 wi urung ana. Ha iya. Ya engko karo ngapa-ngapa to? Iya. Sapa sing nglanjutke iki? Ya yo karepmu. Oh yo Mbak Dipedun. Ya. Butia, kuwi saka Randusari kana. Iya. Mulane kuwi. Dan kuning-kuning iya
Iki tak do tak pengen cerak banyu. Lah ngopo? Angkone ajur. Gelendeng. Kok nek mak piur-piur. Wah, kangelan deruki ya to. Anjir kok. Lambe murah ga? Ya sori. Engko ngono kok deruki. Kesengkan limangan duren ya tadi kaya ngono kuwi. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iya. Sing penting kuwi selamat. Iya. Iki mbeng iki ana sing ijin siji kok. Sapa? Mbak Ayu ku Serpeng. Wo. Mbak Anggi ijin, wo. Sebabe ya kurang sehat. Wo ya iki mbeng iki sing rada ora, rada flu iki wong siji, loro, telu. Yo, yo wong yo ora meng wong telu mawon wong pirmu tak delok kok bodho. Ha, ngono kabeh. Yo ora apa-apa, karang usume kok. Ah, ya ora apa-apa. Iya. Sapa? Mbak. Sapa Mbak? Sapa? Mbak. Yo, Niken ya Mbak Niken. Iya. Kok dicelong-celong. Ora apa-apa, men seneng. Iya. Aku ngerti kuwi mang nganti sesek. Lah apa? Ya nganti sesek melu sesek aku ngemut tambekan rek. Iya. Sengkek banget ya tak kang. Tekan gulu ae. Iya. Apa-apa iki cempala ku anyar weh udu iki ding sing siji kok tak nggo nek menyura oh iya ya ora apa-apa karang sindan iki nonton multi talent dhewe-dhewe ha iya kowe kuwi barang kuwi ngapa ya wis ngapa-ngapa iso iya mulane kuwi iya iki awake dhewe atur kula nuwun ana ngendi ana ing padukuhan Slametan Kalurahan Kelor Karang Mojo kene. Oh ngono. Iya. Ning antarane ya mengiki iki awake dhewe nyentikani dawuh saka ngersane para warga ing Slametan kene. Heeh. Supayane gelar-gelir ning kene. Heeh. Iki ya awake dhewe mengiki acarane bersih dusun. Janjane puncake ujube bersih dusun ki sesuk. Heeh. Ngandeng sesuk aku serah selo mongko ya sesuke aku neng bablas Semarang kayak upomo arep saiki utawa arep sesuk kayak esuke bablas Semarang waktune tak kira ora bakal nyandak mergo neng Semarang ya awan wengi meneh. Waduh ngopo kok nyebut lalehku turu kapan. Ya wis ora. Ya ora apa-apa wong nyantane kae ning Semarang sewengi ora nek yoga sing durip. Iya. Ora apa-apa. Wong sinden barang kok. Haah ta? Iya. Aku main geblak kae opo-opo. Mbakne kan ki anggere tangane di ngeneke iki. Iya. Wes golek gocekan, golek gondelan iya. Ayo, kaki mergane yo tak kira. Tak kira apa? Yoga-yoga iki do kena tolak sarik. Lah ngopo? Soale esuk kae wis ngece kimpul. Esuk kae wis ledo nang transit iki guyang ora karu-karuan. Yo gek juang awane ngisruh. Iya. Wengi akhire klekus. Iya. Pokoknya tak titani anggere saurunge munggah iki gayeng-gayengan berarti iki mengko nang panggung guru klekus. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa nyatane ya iso tuntas lulus Raharjo kok Mas. Lah iya. Ya awake dhewe melu mangayu bagya sinaosa puncak adicarane lagek sesuk. Heeh. Nang awake dhewe nyentikani mbeng iki. Ya.
mergo ya panjen ya kahanan tenan kuwi. Heeh, ora iso kuwi nek ning Semarang, saka kene bapak sing Semarang. Isone mlaku alat loro. Iya. Ning ya kuwi, ya ning ya kuwi tetep waktu untuk tidurnya tidak akan ada. Iya. Aku kanca-kanca ya kok tak sawang ki lho, dongane wayahe turu kuwi ngarepe luhur kuwi lho teng klitih kae. Iya. Ora apa-apa dine ngono tuku some, tuku apa potong rambut bareng ya ora apa-apa. Kuwi pilihane dhewe-dhewe. Heeh. Malah ngubungi desa barang aja ora masalah. Iya jenderan jurung pamudi mugi-mugi para warga ing padukuhan slametan mriki anggenipun sampun ngawontenaken nggih menika menawi saha bersih dusun untuk merti dusun utawa rasulan. Iya mugi-mugi tansah lulus mireng sambi kala kali sing rubito sinaket ning kawidadan lan kajiwanan. Mugi-mugi para warga inggeng dados petani inggeng mapan tegal kepanasan tanduranipun dhuwun sewu tuh ngrembaka panene mlimpah hasil apik kabeh. Amin. Ora ana sing mengecewakan babar pisan saka hasil tanene para warga. Amin. Dene nglakoni sedekah bumi utawa rasulan iki. Haah. Ya muga-muga Iwang Dewi Sri karo sadana ya mancing ana ing bumi ing slametan kilor karang mojo kene Mas. Amin. Wekasan bisa ngayomi tumrap para warga yang selamatan ke lor karang mojo kene. Iya matur sembah nuwun sangat pokoknya wis donga sing apik ora iso matur oke-oke pokoknya nderek idem. Iya kan melu idem ngono heeh sartane ya Sri Semono bumi kang mapan ing bumi kene tansah kali sing sambi kula semulur nggone ngayemi para warga ing tlatah kene munggah ning kelurahan. Amin. Ya wis merasa suwi-suwi iki ana nawala sing wis padha mlebu ning ebrek kene. Ya diwaca Mas. Ya iki engko setunggal saking Pak Supri nyuwun gubu kasmara saweripun 100.000. Nggih. 28 tambah 3 sama dengan 84. Kepiye to iki iso iki? Ora kuwi 28 tambah 3 kuwi ya pira? Ha ya 31 kok ya iki tulisane 84 yo saking Mas Parjo. Wah, Parjo bojone warni. Kudu. Tak kira adine Parjo kucing. Kudu. Saking Mas Parjo, saking Mas Parjo toko baju. Wah, Parjo ki atol bensin kok. Ora. Saking Mas Parjo toko baju Sragen nyuwun lagu Ojo Lali. Heeh. Gending gelo ugi kalian gelo heeh aja lali digarap Sragenan ku karepe iki ngono kok malah ngono heeh nyuwun gelo aja lali digarap Sragenan ora ngono heeh mbok matane iki sing bener nek maca ora ngono kuwi to. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Da. Ya sugeng dalu. Salam sehat sukses selalu nyuwun tembang kangen duet Mbak Alisa kalian Mbak Uut matur sembah nuwun. Ya sawer 200.000 saking Pak Suratno Bekasi. Ya yo tak wacane. Wah biyo iki kok akeh. Oh iki cakepan. Nah. Saking Pak Gadot Purnomo nyuwun lagon sideman ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa sinom Parijoto sesideman. Oh ya. Anggitanipun dalang Ki Haji Sukron Suwanto Blitar. Bawa sinom Parijoto sideman mriku wonten cakepanipun. Iya. Iya. Iya nawala wis mlebu kabeh. Iya. Saking keluarga Tremiyati. Iya, sapa kuwi? Nyuwun podhang kuning kalian gubuk asmara. Iya. Terus saking Pak Teguh Karangmaja nyuwun diwul Gunung Kidul kalian nikah siri. Apa kuwi? Nikah siri. Ya wis kuwi pokoke. Iya. Ya aku karo salam-salam kanggo kabeh para warga sing padha mirsani YouTube. Iya. Pemirsa YouTube, sedaya penonton online maupun live secara langsung neng lokasi. Iya. Salam-salam matur sembah nuwun wis kepareng mriksani nyekseni awake dhewe ngene gelar-gelir neng slametan kene. Iya. Iki tembus pira Mas penonton YouTube Mas? 7.4 ribu alhamdulillah penonton YouTube 7.4 ribu. Iya. Ya salam-salam ku Mas Daga lovers. Lan warga ngunut jeruk legi tanggamu ya tanggamu barang iya Pak Darwis Persona 17 sing bengi iki ana beberapa anggota sing nyusul rene heeh
Ya ana sapa ana Mas Petel karo Mas Paino. Heeh. Ki Amat. Ya Amat jenenge cilik Amat. Pokoknya kuwi dhisik dalang lho dalang. Pokoknya anggere kuwi masak anggere teko ngono. Wah kiamat teko, kiamat teko. Kiamat sudah datang. Iya. Gue salam-salam gue keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Sekolahanmu? Iya. Aku ki nek wis lulus ki wis wegah kok nang SMP meneh ki ngopo nang SMP? Ya ngopo. Wis lulus kok arek nang SMP meneh ora. Mulane kowe tak weling, piye? Wis sekolah to? Heeh. Nang SMP 1 Panjong iya. Sok nek wis lulus saka kono aja sekolah rono meneh. Ora. Ora, Mas, golek sekolah liya. Iya. Ayo SMA apa SMK ngono? Ha iya. Mulane kuwi ya. Matur nuwun iki bintang tamune bertiga. Wong ngono ya. Mbah Waluyo, Mbak Uut sing agek ketok dinglike. Iya. Terus mengko sing nglungguhi dinglike ya ketok. Iya. Ning ngawur ta. Ana Mbak Uut karo Mbak Elisa. Oh ya, iki tak sebutane. Heeh, di kanggo goyang Semarang. Iya. Men rodok nyeni sik. Heeh, karang sesuk bar ning kene iki sesuk terus ning Semarang. Iya. Ayo Mas, sepoti kimplah kimplah. Lintong-lintong kok kimplah-kimplah. Iya. Lintang lintang numpaan dong ngapel lingkong kaya kaya seikut sangkatan barang tari ikat dan kegantian yang searah kirekan mewulang tendang lakang lakang hilang sampah itu oras matur nesane para warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera katur. Wah, kyaine kata sangat ingkang rawuh matur sembah nuwun. Masda. Nggih. Okay. Niki kalih anak kula loro. Oh nggih. Ndak ingin sing dijak gur siji saiki anake loro pisan dijak. Anake kok apik-apik to mangsaku. Bapak ning yo. Awak dhewe rak nganti ro ngerti mboke sing endi ya? Ha iya, jane iki padha mbok werto, Pak. Ya, mestine do gumun wong bapakne morak-marik kok aneh ayo. Lah ya meng entekne lengkunge jape mbokmu wis do meteng 3 sasi. Dadi wis uduwine Mbah Waluyo dadi ya. Lah ya anakku lah nek wong meteng ki pirang sasi? Sanga. Nah, 9 sasi sik oman 6 sasi ku ora lumus. Wong kok ya mikir kowe iki anakku tak gemateni kok lek dosene kono eko. Wingi tak jak siji gandeng omah ora nang-nang ya tak jak. Nggih. Anane ya meng ngopo to timbangane madang omah ayo aku. Teke omah rang liwet ngono ya, Pak. Are apa sing diliwet wong ora ana kok nggih. Kula nuwun ingkang baken guyub rukun Bagas Waras. Nggih. Iki acarane napa mbok cek anu Mas Da? Rayangan. Lah iya apa pucak kok ngene. Iya konjur ratus iki bersih dusun utawa rasul utawa mergi dusun. Ngono nek wayangan iki ya dong aku. Iya.
wayangan Limbuan jam 10 lekas. Ini malah suarane wis ngungkuli tempe bengok atau se. Lah ngopo, Mbah? Lho, suarane sinten? Lah kuwi mau ora atuh. Heeh, ora kaya watu atau se kaya tempe bengok. Lah, tempe kok, bengok kok atos? Apa atos ya? Empuk ya, tempe bengok ki empuk lho, Mbah. Lho, mbahane watu ki atos tempe bengok. Oh. Sebabe apa? Lho, kuwi ngene iki gugur gunung to gotong royong. Terus ana tuku watu. Grucak-grujuk terus Pak Lurah muni iki watu ngendi empuk-empuk kok ngene iki. Ya Pak Lurah mampir angkringan nyokot tempe bengok iki tempe bengok kok atos semen to. Lah atos tempe bengok. Oh ya beda ya. Beda, Mbah. Atos tempe bengok karo watune. Njur salah. Lah iya. Niki Elisa. Nggih, iki apa aku suwe banget ora ketemu Mbak Elisa. Lah wis suwe ya. Heeh. Lah iya. Aku sing bapakne pengen langrang kepenuk anu kepenuk. Kepetuk. Lho iki munine iki beda. Beda kepiye? Iki mbokne rak saka kono. Heeh. Nek iki ngendi? Luar Jawa nek iki gur saka kene. Heeh. Iki blasteran. Heeh. Blasteran antarane Siono karo ono ngendi jenenge Medan. Medan. Dadi omongane iki muni bengkel yo bengkel. Muni lha iki wis tau nunggu ning apotek to. Terus mbokne iki, heeh mbokne kowe. Mbokne iki iki rak jenenge Kemi. Lah. Kemi lagi reti jenenge Kemi. Terus diundang karo iki kowe esuk Ibu Kemi. Ibu Kemi. Wanti resik uang iki meneng wae mbokne kuwi. Barang, "Lho kok saya enggak dipanggil-panggil?" Lah itu tadi saya bilang Kemi, nama saya Kemi. Ngono gitu. Iya. Muni Kemi lak ra iso kowe. Ra iso. Ya ngerti kok Kemi kok. Iya. Ya piyayi luar Jawa ya ngono kuwi nek ngendi kok. Ayu-ayune anakku tenan. Iya. Sing iki wingi arep dipek kantor pos wae ora tak nekke kon. Kadi pek. Ya entah wong kok kon rabi karo kantor pos lho. Tegese pegawe kantor pos lho. Engko ndak anak-anak amplop. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Ya wilujeng dalu Mas Jam. Nggih. Pripun? Alhamdulillah sehat. Nggih sae nggih. Nggih. Panjenengan nggih wayangan ten Semarang, kula ning Semarang ning yo ora petuk yo. Petruk. Petruk, Dek. Dewe-dewe. Kok tegese beda petuk karo petruk iki. Ora apa-apa, mulane nek ngomong karo kuwi wong waras wis iso dadi kentir lho. Lah yo piye to mbakku lho tak gawe Jawa saiso-isone to, Pak. Panjenengan ning ngajari wis tenanan tenanan. Lah kowe muni kepet kowe beda kok. Dadi apa? Lah ya kon ngomong. Lah ya tak goleki lho Mbak. Nah ya nek saiki lagi mosone panas-panase to. Pak kebet-kebete ngene. Aku jaluk. Aja ngono. Nek ning kene artine beda ya. Nek kepet ki nggo tipas-tipas ning nek apa pe mau? Kebet. Kowe iki apa Mbak? Ya padha kepet-kepete kepet. Iki wis tau ana wong kesumukan ngono kuwi golek kaya ngono kuwi ora sida madang kok wong. Lah iya wong ya kelingan kok ya. Ya kelingan ki pasangin kuwi mau. Pasangin ya wis dimaklumi piyayi kene ki wis pirsa. Dimaklumano kene dinetralisir ya jijiki banget. Ya ora apa-apa. Nggih ora apa-apa wis sarane. Ya Pak. Ya Mbak Ut ya wis maklum wis kulino ben dinane ketemu aku kok. Ya. Kowe iki wis dipacar urung. Duwe urung, Dik? Urung. Lah pacare Wedi e, Pak. Heh? Tak undang pacare kene kowe si dosen ning roku ra, malah mlayu e, Pak. Pacare Wedi seneh nglilipi. Wedi. Heeh. Malah pacarmu nek wedi sak trek sisan. Engko le mu aneh-aneh wedi. Wedi. Kayak gue ya wis arep dibojo purung, Dok. Kowe iki wis gedhe lho. Kula to, Pak. Lah dereng enten sing purung. Kula. Lho rak ngono. Nek ngono ya ngene, Dok. Wong aku ki ya bapakmu. Kowe nunggu sesuk bapakmu nek wis rabi. Dadi pa ono sing disungkemi sesuk kuwi ya. Nggih. Bapakne dhewe ki duduk. Duduk. Duduk ya. Nek anggar aku nakoke rondo kono ki agek tak tembung ngono setruk. Agek tak tembung ngono semaput. Malah seprene iki kepiye ngono aku ra sida mlane kowe ora sah rabi wong loro gek wong telu nang omah wae. Ya, gek ngopo? Malahane iso ngopo to ngopo to?
ya orang anak loro iki pancen tak gemateni siji tak tukoke klambi ya kabeh tak tukoke. Ya lah iki anyar e papalen basket. Lha iku jahit iki mongko iki lek tuku ning awul-awul jane iku guran. Berarti murah ya, Pak. Ya ora wong sekilo 30 kok. Iki penonton tembus 8,4 ribu. Luar biasa. Yang ada di rumah ini 8 ribu. 8,4 ribu. 8,4. Yang di YouTube. Kurang sing neng rawuh sing ini. Karo iki jane wis tekan 10 ribu, Mas Yusuf. Cuman ono sing kembulan, ono sing ora di HP, ora duwe kuota, gek nonton karo gone HP neng kancane. Nonton bareng. HP siji iki dikembul wong 15. Lah apa ketok? Lah nganggo layar gede. Layar gede. Neng kon angkringan kae yo biasane wong 15 barang. Iya. Nggih, niki caos panglipur mbok beli wonten pamunut anu pamundutan. Pamundutan. Pamunut. Iki wau nggih enten sing sesideman saking Pak Gadot Purnomo niki enten cakepane. Nggih. Dicepeng riyen Mbak Elisa di simpen dulu engko ndak hilang. Terus iki ana disimpen bae. Heeh. Simpen tok to. Ana nawone saka selamat mamel, malam kok mamel. Selamat malam Mas Dan, minta lagu Sideman dari Kru Sate Semoro Jajar 2 yang dikepek. Wonje. Salam-salam. Bakule sate, juragane sate. Salam-salam buat penggemar Mas Dan, semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Amin. Juga doane piyai kada. Nggih. Kru Sate Semoro Jajar 02 semoga sehat selalu, semangat sak teruse. Amin. Nggih, matur sembah. Penggemar lagu Sesideman ternyata wah. Wah gue. Wah lagi ngetren. Aku bareng kelingan sate wis tau keloro-loro aku. Keloro-loro piye, Mbak? Gur sate kok marek keloro-loro. Wah nek pasar wong dodol sate sapi karo wedhus kita satene. Lah aku ki cedhak ngono ki mlelet takon jenengan sapi napa wedhus, Pak? Ki lha le takon ki kono kuwi lho. Kono kuwi ya, Pak. Sejakmu piye? Kire aku ya ngono. Maksudnya ki satene ki sate sapi apa wedhus ngono lho. Wah ya ora ngono kuwi kok. Pancen pasar ki cok ngewuhke lho. Ngewuhke piye? Yo dodol kopat tahu kuwi aku nembung tumbas kopat tahune yo. Pedes mboten, Pak. Mangan we urung mbuh aku ya ngono. Takoni. Kuwi ki maksude ki pira lomboke ngono kok. Lha lek takon mengune pedes mboten, Pak. Mangan we urung mbuh aku. Kon pendapat ya. Hai. Bakule malah judeg nek ditukoni sampean iki. Andane aku wis judeg kok lek tuku ya nang. Ya wis ora apa-apa. Tuku bakmi ya gur muring-muring aku. Lah kepiye, Mbak? Lah aku tumbat bakmine nggih. Wah, tenan. Pitike nganti mbuat mabit kowe. Wah, iwake oke iki aku ngono. Bareng tak pangan iki kepethuk iwak sitok kowe ora iwak. Terus aku ngono, Pak. Lah kok ora nang iwake to iki? Lah nek kepengin iwak ya sate aja bakmi. Untuk sanane bakmi kok kon campur iwak. Bakule ora kleru. Terangane pitike iki gur disondroli dua-dua. Mula tak jenengke mi sondol kono. Tambah 8,6 wis. Lah iya barang aku metu tambah. Ya penggemare bapake. Soalnya putuku 18 macam. Ki jenenge nek penggemare Mbak Elisa ki elover ya. Ya elover. Lah nek penggemare sampean opo? Apa ya waluyer. Waler. Nek nggon aku mung bolo waluyo. Oh. Dewe. Bolo. Bolo waluyo sale waluyo ki jeneng ki tata asma Kinarya Japa paringane Piyai Sepuh senjata sing paling ampuh kena kanggo wanung utawa srawuh. Apa meneh ning ngarepe Pak Duku kudu ngaku sing utuh njaluk KTP nek ora bener iso dadi kisruh. Bener-bener. Iya pinter men. Apike. Waluyo ki slamet ya Mbah ya. Waluyo ki wah ki wayah lu ki luar ya ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya seluman selumun slamet. Slamet. Gene ndak ini gejlungup. Lah ketene alangan. Pokoke anu Mbah, bolo waluyo ki isine jenenge Widodo Yuwono Raharjo Slamet Lestari pokoke sing Basuki Rahayu. Rahayu pokoke sedulurku ki bangsa sing kepethak kepethak kepenak kepenak kepethak. Niki wau dipinangkani. Sik pundirin Mas Da? Sesideman. Sesideman. Nggih. Wong loro do kembulan. Ayo. Bawane niki sesuai ini apa gimana? Iya itu. Oh iya. Iya itu kan ada cakepannya oh, ya. Oh, pun didamelke cakepan. Cakep. Emang ono
duitnya ini jare 200 kanggo Mbak Elisa OA kok. Oh ada 100 kanggo Cange. Oh 100 kanggo ongkos kirim. Kok nganggo ongkir barang ya. Sini Mbak. Sini gak uang loro ya Mbak Yuku. Iya sakamat-kamat. Anggitani pun sinten menikah. Sakamat-kamat gitu. Iya no. Gandeng ini ya. Iya Mbak. Ya yes, nyondak dirembukan wong kan. Gandeng iki mah aku nunut bapak. Oh, ngono ta. Iki jole bensin ya? Heeh. Ya wis timbangan kodho mbaten kodho tak ngopo ya. Wis. Ya Allah, tak kira ki ora doyan duit lho. Wis nunggu asulane. Nunggu as esuk-esuk nek kepengin duit. Tak ijolne neng pom. Oh, darahku naik kon ngenteni. Wah, lah yo ora tenan yo dadi kipas angin. Diwaos riyen nggih saking Gatot Purnama nyuwun lelagon Sesideman ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa sinom Parijoto Sesideman. Oh nggih. Berarti sing nanu iku ya. Ora kaya biasane ya. Ya coba-coba lah. Dicoba wae engko nek gegeden dibalekke. Ewange oleh ngono. Kaya jajal klambi. Nek klambi nek jeronan ra iso ngono ra. Nek jeronan ra iso balekke nek jajal. Suara ning wi raka seni lami orang ngono senggakane kowe beda aku cakepan dhewe coba ndelak banget wedan cae ngapa nih bawa nih Pak bingo ora ane iki ngangge mic to Pak nggih mic cedak keno awe Pak Pardi suarane apik ning mic iki ora dianggep kowe iki kadang lambene kene mic nang ora pati seneng karo mic wedan cae malu balenono kok ndak diombe ku Pak. Wedang jahe tingko tolak angin wong wis duwe dhewe kok isih kepengin aja mbaten. Wah, ngemu tegas iki. Senggane we menging. Kok menging piye, Mbak? Wedang jahe tingko tolak angin wong duwe dhewe kok ya isih kepengin aja batin. Nyindir bapak. Kok nyindir bapak? Lah ya sampe iki anake urung sing liyane krepet-krepretan iki gek anakmu kabeh, Pak. Klepret-klepret. Enggak tahu aku. Suaramu iki wis pun iso bedrama kok ngono. Wasana kula ka seneng kreasi ini anyar-anyar lah iya kok iya nek ngepek ya pena ngepek ya apa sih ini mau ya iya itu manuk manyar manuk apa pak? Dawa buntute manuk manyar mak tau ya barang oleh sing anyar aja lali buntute aja lali
jolali sing tuwa. Panyuk manuk anyar buntute dawa bareng oleh sing anyar jolali sing tuwa. Padha karo ya kok gek ana parikan ngene kuwi medhi kok. Piye? Jeruk bali kandel kulite. Terus. Menyangkali ngombah sikile. Ora dasar. Beto ndek iki udu kuwi. Ya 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 ya. Gunemane iki apa jenenge banyolane iki mencela-mencele. Wingi kuwi saiki kuwi. Ya deh. Tan kanti kepane senggane wuh beda ya kerong nek telu ya apik beda karo mbahku biyen senggane anggar karo duduh ki asmarandana ki campur sinom campur pocong gawe ku anggar anake ning ngarepe ngali ya gebacuk ya cocok iki. Lah piye to? Gawe lawang kayune jati dadi dalam sing sregep ngaji. Lah moko ngajine mbeng iki dalang terus lah piye. Sing penting kon burine, Pak. Aja seneng rapi kuwi lho sing dituju. Ya ora, Pak. Ya nek seneng tok ora apa-apa ning nek nglakoni ora. Lah kok iki masa bisa maca wae ora kok dadi kon aku nek gambar gambar cetro aku nek oh nek wasange iki gari gonge kene dhewe apa aku kudu diseseli dhuwit men cetro buci Sesi Deman anggitanipun Ki Dalang Haji Sukron Suwondo saking Blitar Jawa Timur. Lagune sik langgam akeh oh, iya, dangdut dan seterusnya. Aku manut awu ya, Mbak. Kamu dulu, Mbak. Ya, sing tua dhisik. Ya, sing rumangsa tuwa. Mbak, ut, ut. Sing tuwek iki iki lho. Sing tuwek sing mentelung ngalor ngulon kan. Luweh becik.
karo diseseli. Iya. Tegese diseseli maca. Ora iki seselane ning kene iki. Oh iya. Seselane sepira cilik po gedhe, Pak? Pak kenanya. Kenanya dong. Pak Wario. Wario. Heeh. Utawa Muryadi. Muryadi, nyuwun kutut manggung kalian Kopi Lampung dari Lampung Tengah. Terima kasih. Matur nuwun. Kanti cehno tresno 500.000 rupiah neng nuleng glundung siji. DP-ne 50.000, berarti sik kurang pira. Ae mbung nggih kok. Ngambaken matur nuwun. Nggih, pokoke sithik ditampa matur nuwun ya, Mbak. Nek entuk ngono iki 200 ra entuk ngono. 200 iki. 50. 200. Siji, 50, tambah 50. 100. Tambah 50. Tambah 50. 100. Alhamdulillah, suwun nggih, Pak. 200.000 aja 50 to, enggak boleh gitu. Ya nek iki 200 nyotok kono hem aku. Urip ana 8,8 ribu. Yeah.
Ya ana nek karo seli ngono. Seselan iki kowe. Oh, langsung kok ya. Heeh, di. Yo. Ha kok medhun. Mau 50 saiki pira, Dik? Ketok eling dhuwur sing unen gek medhun. Ora kuat nanjak. 8800 pun gitu. Dalang bading nyuwun langkam wuyung sing nembang bak mega. Oh, ya. Saking kula di ontel apa? Ontel ontel ke kembang gedang remat bandungan yeah. Bandungan bandungan orang bandungan bandungan ya, ya, bandungan, bandungan RT 01 nggih mangke apa lagune anu wuyung sing seru nek muni wuyung sing cetok wuyung nah kok ndak darani nyidam sari ado yo ndak dikira penyakit ya tarik mbak yo urip ana kutha boko siji nggih tunggal boko tunggal to tunggal boko satu nggih siji boko tunggal apa sama rada rene kok ndak kesampluk pangeran Beki rada maksud pangeran Beki piye Mbak Wayo ngersake ngunjuk apa heeh kopi apa susu aku ki wis tuwa ngono lho tekan ngene nek susu teh kopi apa susu susu ya sing nang ditempleki jahe kae iya templeki jahe iki apa susu jahe oh susu jahe iki matur nuwun nggih piye pun jan sinomane sigap-sigap nggih sukses ya Pak ya matur nuwun Pak pun disendikani nggih menika pun sideman saking Pak Gatot Purnomo nggih dawuh malih nggih niki wonten gubuk asmara saking Mak Supre sawere mau 100.000 niku wis nang kene nggih nggih saya ajeng di Pinang Gori riyen pundi? Wow, Pinang Kang. Kuyung niku Pinang Gori. Mega kuwi mah. Nangka, nangka iku doro gori. Lah pin bener Pak, tak tak dukung. Nangka padha gori nang. Ning yo mosok terus diganti. Nek min berarti nek pidato kae minangka sesepuh ngono yo min gori. Mulane aja nyepeleke wong tuwa. Wong tuwa ki ning dina nomor 1. Apa ya? Ajeng pidato we wonten ngarsanipun para pini sepuh. Ora ana wong pidato wonten ngarsanipun bayi-bayi ora. Setuju aku ora setuju. Apik wong enom bangane wong tuwa. Weh pengalaman. Sei weh apik wong enom tepan, Pak. Apik wong enom setuju aku ngeles aku. Manggis ki nek enom sepet. Manggis nek enom jambu mente nek enom kecut. Ya. Pelem nek enom marai lara weteng. Ya. Aku takon ya. Ya. Nek mangan pring do mangan sing enom apa tuwa? Saya enam ya mangan bom pringe kletakan Pak. Ayo. Syukur kowe kon ngletak. Ayo. Kon ngletak ya. Nome kok. Bapakmu ki wong udu rayap. Ki wong dengge. Bener Elisa lho ya. Lah yo atos yo kletak mosok klepi. Ning eneng sing enom rotuwa kecut ya neng. Apa? Apa? Mesti arep muni kelek kowe. Kok wis dijawab? Iya. Kewan ana lho sing lahir percet ki langsung tuwa. Apa? Apa? Ayo nek wedhus kae percet ngono jempe. Jempe. Nek sapi percet ngono pedet. Heeh. Iki sing percet ngono langsung tuwa ana. Apa, Mbah? Uler jaran. Lah kok iso? Ora ana kok uler belung niku ora ana. Oh ya bener sih. Ana ya jaran. Ya. Ya,
Iki ana gubuk asmara, gelo ya ana, terus tembang kangen ya ana. Nggih, sinten iki? Nggih. Sing ngersake tembang kangen mau, Dik? Nggih, yeah. Saking Pak Surano Bekasi iki ngersake duet Mbak Elisa karo Mbak. Lah. Pokoke anakku sing loro ki kon nembang terus. Lah iya no. Lah iya. Lah sampean kon ngopo terusan? Sampean. Tukang nyimpen endi enak ora? Awak tak simpen dhewe. Awak dhewe dikaryake karo bapake, dijual dhek awak dhewe malam hari ini. Kuwi tandon kok karek golek padhasane. Lek ku ngragati kecilik nganti semono kuwi entek pirang yuta. Lah iya iya Pak. Iya Pak, nggih Pak. Kowe mangan sedina ping 3. Kowe adus nang terminal ki 2000. Mongko kowe sedina ping telu mau kau pirang tahun kowe? Kau tak tiet? Kau di pengke lo? Turun, nganu bayar pira kowe? Nggak aku. Kau yang gue bapak wes. Iku ragu gamblang tuh tuan joget aku. Iki, sing tembang kangen kise. Iya. Sawere 200.000 nih, ya kowe transfer mbak. Oke. Transfer sopo? Genai lo. Saya. Ya di topi dalang payu ora. Benbengi mayang kok yo. Ya ya ora apa-apa. Kan rezekine dhewe-dhewe. Ha iya to. Rezekine wong ki wis diatur. Dadi ora usah dadak neko-neko sing ditampa ya kuwi rezekine nek sing ora berarti wudu rezekine. Saiki prinsipe ngene, pilih pilih nguyak rezeki apa diyak rezeki ngono. Nah, nek aku yo nguyak rezeki endi? Iya center ah. Ana bawane ora iki? Ana bawane ya ora apa. Pelok 6 tadi kuwi. Heeh, pelok 6. Anu wae pocong kebersihan. Oh iya. Kira acarane bersih. Bersih. Desa. Bersih salah rasulan, rasulan. Rasulan. Kira, Dik. 200. Rese iku pokoke nek pocong iki mburine resik iku. Perangan iman sa tuhu gitu. Upamane nganggo buah-buahan iki ya padha wae. Upamane seru iku terus blimbing iku lho sindene ngakon apel apel mau kabeh ta beda wong jeruk jeruk resik iku jeruk iku apel mau apel nih apa tak kok rawani cocok lah apa temen tak umur ini pahit mas telu jiru lu aja wes pacitan komplit kopi komplit wah pacitan di sini warna-warna no lemper jatah wah nah iya ini malah gandeng lemper ini mau aku takon iya pak kayak mau no piring lemper ki isine 5. 5 lentar. 5 lemper. Kuwi nek dipangan loro isik piro? Isik 3. Wah, ya goblok berarti ya. Lah bener to. Lemper 5 dipangan loro. Isik 3. Aku ra isik 3. Nek dipangan lah kuwi delalae ora lho. Ya kai bapak. Aku ora takon lemper 5 nek dipangan 3 isik piro? Loro nek dipangan nek 3 lho. Nek dipangan lah kuwi delalae ora. Lah aku ki mangsuli sing nek dipangan piro lah aku langsung lihat yang tangan nanyal ke yo ya bapak kok ingin ngerti aku gak lahir ya biar apa nih gemes aku oh gemes di bedrat lah sayang aku gemes pengen ngapa meluk ora lah lah wong putu kuwe tenan duwe putu 5 ki kabeh tak kudang ki do mecicil surah mecicil pun cicil oh di kudang kok malah mergo gilok karo aku nomor siji tak kudang mecicil nomor loro mecicil nomor telu mecicil nomor papat mecicil lah sing nomor 5 ora mecicil ki lek ngudang ki putuku tak kurepke mula kita gemes kita ayo ayo wes mau melu
sabian tuwa. Program pemerintah sayakti kebersihan ketertiban dan tindak no. Mangga, mangga Mas Kimpo. Tembang kangen yo. Main. Oh.
Anak ku teng grincek aku seneng iso. Grincek ku ya. Iya, tetek sing gak teng grincek. Jogete apik teng wah dasare awake cilik-cilik luwes-luwes. Cilik ora mbok pakani to, Pak. Awake dhewe ki lahir precet kon golek pangan dhewe. Lah kowe ki anak tak ujo. Ketujo. Nyambut gawe sak karemu, mbah-mbah ngomong so golek pangan dhewe lho kurang kepiye aku ki ora nyetakeng. Jenenge ra tanggung jawab. Yes, matur nuwun pokoke wong cilik karo lemu gedhe iku ora mergo kurang mangan. Lah mergane napa? Wong cilik ra mergo kurang mangan, wong lemu iku ora mergo kokean mangan. Nggih. Wong lemu iki mergo kokean daging. Lah iya. Nek kuru mergo kurang daging, kurang mangan. Iya. Arepa mangan sedina. Lah kowe mangan ping pira mau isani mbah ibu nyatane ya ora neng ketoke. Ketoke nek arek reti ketoke sesuk-esuk mbah. Nggih niki wau menanyane Pak Mundutan. Nggih. Terus wau ngaten Pak Mundutan ade disinggani napa mboten apa sesuk wonten malih monggo. Ki men disinggani karo Dik Mega men jumeneng sithik mbah. Ya ayo. Kanca-kanca Sepati sa. Sing dalu kagem Mbak Elisa, Mbah Waloyo, Mbah Uut, Masda, Mbah Uut. Mbak Uut nggih. Sing dalu Dedek Mega. Selamat malam Pak Mega. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu iki kagem warga masyarakat Slametan. Nggih, heeh. Slametan, Slametan. Iki isih enom lho kita celuk Mbah. Mbak, Kakak. Mau muni Mbah. Wis diganti gak wis. Dongake warga Slametan ben nopo ngono iki kan kabeh do duwe pangajeng-ajeng dinggo anu-anu apa pangajeng-ajeng rata pamulo DL desa lho didongake pangajeng-ajeng opo dadi diabote J J pangajeng-ajeng ya gue mau lemu ngomong ngantrang artinya beda nggih mugi-mugi warga Slametan mriki tansah guyub rukun amin rezekinipun lancar njenjang nanggap malih ya ora sesuk ya pirang sasi kasek nggih ngoten maksude lho mbah ora ngono jane tuk ulem aku ulem apa mbah ulem wong ewo ora iki lho wah iki kon nganggo caraku pak nek ewo dan carane jenengan pripun carane jenengan bathi anggar men utaku lah piye carane aku ewoh nang ngarepan tak tanduri wong loro tak konakoni wong jagong heeh kowe ditakoni apa heeh ajeng jagong pinten pak tigang dosa kono oh 30 kono jagong pinten bu 100 monggo ya Allah nek sing 100 ki buah iki bangsa melon semangka anggur lah nek sing 30 ki blimbing jondrong ceplukan duet walah ya tenan ora didahar weh lah ngono gam sing 100 ki ditulis silakan menikmati selamat menikmati sing 30 tak tulis dugo menune apa kan mame ya macem-macem lah nek wong jagoan 30 ki nggawa anake 3 bojo laku ya waduh mlebu iki aku nelpon sing Joko Prasmanan iwake delikno le aku ya ya Allah ya Allah jenenge ra niat nek jenenge niat ki yo ewah yo jagong sithik oke ki kabeh ki disubya-subya ngono lho mbah jenenge tamu ki dihormati kok lho Kang mbahmu cethil ngono wis tau ewu tenan lha aku ki ewu gak arep mundhu aku ki nek jagong yo tekan ngendi-endi nek ado yo 15 dadi pertanyaane ki sesuk arep mbok sumbang pira wis genahe saiki jagong pira iki ben ngerti piyai ngendi kok gak piyai kene mbah piyai Slametan udu Hooi. Wong nek munjung kowe tenan nggon aku punjungan sedina 5 6 ora tak pangan kok. Lah. Tak baleke jagong iki tak gowo. Lah nek dipunjung 100 nek ora dipunjung kan 50. Tak gowo tak baleke. Arep jamur ke yo men aku. Nggih nek cedil yo. Kok yo jenengan iki
betah di bapak ngeten iki. Wah, anggere wah ki manut aku, contone aku, maune mung duwe kijang. Terus. Bare wah ki trontong. Tak kira tulapan sa. Nggih. Mas Dan iki kan nembang napa? Lu buyung ya, Mas, ya dia. Miki mau buyung ngono. Terus iki ana masuk saking Pak Bambang Sulistyo ketua umum Senawangi, sukses selalu Yusuf. Amin. Sak rombongan matur nuwun nderek bingah mugi warga slametan kilor tansah pinaringan berkah sami guyub rukun makarya ugi gesang sesarengan wontening bebrayan ageng matur sembahipun nyuwun bajing loncat transfer 750.000 nggih. Nggih, wau nggih wonten pamundutan Mas. Nggih, endi cempolokku? Saking Pak Tukiman Polowijo paring semanu. Mau nyuwun lagu. Apa nggih? Lali janjine kalian pepele. Oh iya, kuwi dipinangkani sing lali janjine iki mumpung dindingi pelok. Okay. Oh nggih. Ya ngono gek do lali janjine. Kan endi kowe, Nduk Cayu? Lho Kak, kan mesti karo bapak. Bapak linggo aku linggo bapak ngadek, aku ngadek. Oh iya, ngadek. Nek ora iso ngadek tak ewangi. Sing penting. Oh. Sing penting ora kepet-kepet. Ayo. Dibawani Dik Mega. Ya. Ben komplit kok ya umur aku. Dino Minggu kang daanti Tina iki bawane nyemoni aku. Lah ngapa? Aku janjani sesuk nang pasar malam seprene nganti pasar malame pindah ora. Ora apa-apa. Nyemoni jenengan ngono ta, Mas? Heeh. Pak Eko di? Oh. Pak Eko? Oh nggih, teng pundi Pak Eko? Nek mboten pake wah nggih, nyawer. Pak Eko Mega ngijin-ijin lho Pak Eko, izin lho Pak Eko. TU sekolah kula Mas. Oh, TU ya. Nggih. Anane bicara sa Maya. Nggih, anak terus anak kula sing barep sakniki teng Polres. Ha karepmu. Kok ngono ta? Neng bangsal nomor piro ngono nang Polres? Pintar kelek alasan. Ha iki nadane maido angger ngono kuwi maido. Rapopo ngandaran angan duka aku wes ora Yeah.
ayo musik. Ape terus no. Aimu lho kon ngewangi. Ai iki lho iki. Oh, ai. Ayang ngono ya maksud e iki. Ai iki ya. Oh, ayang iki lho, iki ayang iki reng-rengi ayang. Elek banget le jelas e Elisa. Wah. Piye ta aku kan sa persepsine beda-beda. Lah ya ning nek ngarepe piayu kae aja ngono kuwi kok. Lah kepiye? Aku mencetokke. Urup. Ai ki sebutan sayang. Oh. Sayang ya sae ngono kok ai. Ai ne sapa? Odo ai. Maksudnya I love you. Ai ngono ae kok ngerti basa Inggris ae. Lho aku ki nggon aku ku cahwe Inggris kok aja meneh. Ning ngene Mbah, nek wong bahasa Inggris, wong luar negeri iki mah ora ngerti matur nuwun dinge ngono kuwi ora ngerti matur nuwun. Wah, apa iya? Nah iya, lamun ini thank you, ora iso nek kon mun matur nuwun. Oh, bener lah. Dadi durang ngerti matur nuwun. Aku ya gumun kok turis cilik-cilik kaya saka Inggris yo pinter bahasa Inggris ta. Padha sare wong Inggris. Asal daerahe kok ya. Iya, ayo. Jenjene kowe neng. Lo. Alhamdulillah tak kira arep ra sempak mau kepretane mau. Eh. Kompak. Sempak ya apik wis pendemu ngene. Ya wis. Alhamdulillah. Kompak DL sempak. Heh. Sempak ki opo? Emang kompak tok iki ki lemes. Kudu sempak, semangat dan kompak. Ting ting. Oh. Semangat dan kompak. Sempak. Oh. Sokor-sokor sempak teles. Eh. Semangat kompak anti males. Oh. Mak teratap aku. Sempak. Ayo, Mbok, yo. Aja sempak terus, Mbok katok keprah ngono. Kanggonmu ta, Pak. Ngomong aneh-aneh, ngomong kok. Singkatan lho, Mbak, singkatan. Wek kowe aja kebut-kebut terus kok pulen lho kowe suwe-suwe. Lah subuh. Kok ngintip wong. Iki ora kebut-kebut.
Hus. Lagi tengoknya Mbak Elisa. Kepetan. Niki wau pun sendikane. Nggih. Pancen nyuwun ngapunten anakku kuwi sing siti tok slemang-slemong nek karepe iki ora sarune aja dianggap saru pancen isane ngotro anu ngono. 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 Kaya sampean kira yo kler-kler. Iya. Karena wong tua iki cok meleset. Nggih. Matur nuwun pun di sendikane ya. Iki wau sing saking Pak Bambang Sulistyo. Nggih. Ketua Umum Sinar Wangi ngersakaken bajing loncat. Sampur-sampur. Pitung atus seket sing minangkani men Mbak Niken. Oh nggih. Iki anakku arep muni lho iki mau jane ya Nan. Muni pripun? Iki lakone anu lagune bajing loncat Pak. Aku ku sing loncat gek kowe. Sajingi. Aku wis bisik-bisik lho mau. Wis arep ngono kuwi ning. Ora apa-apa. Monggo Mbak Niken. Monggo Mbak Niken sepatu tinggal jaga to. Selamat malam Budi Niken, Tante Niken. Selamat malam Mas Da. Iya, malam juga. Iya. Kok tadi banci toh? Iya. Enggak apa-apa sekali-sali gini lah apa-apa. Nek bablasan ramari lho. Ora apa-apa. Arep banci omongane wedok kan nek watuk ya lanang padha. Apa iya, Mbah? Lah ya. Nek kebablasan apa-apa mengko malah aku payu. Kok jenengan apal men karo banci? Wah, yo. Dosok ngono kuwi. Anakku ki mbiyen mbuh lanang mbuh wedok jebolane wedok kok kuwi aku lingkune teni iki wis rada gedhe iki barang nak kuwi wedok ki. Lah kok iso? Lah gelungan. Ora seperti telak saka gelungan. Le tak gumune iki anake Mas Sulis kuwi. Napa? Ana cah lenang to gek putih ayu kae gondrong mongko rambuté ya dawa. Tak takoni mau kemana dek, cantik banget udah mandi ya aku lanang mas ngono kuwi. Weh lha nek sing nglarani atiku yo anake sing ngendang ya Sulis anakku cilik kae cah cilik lho karo aku. Aku jedul weh walu ya ora nganggo mbah ora nganggo kepe weh walu yo gek muni karepe karep muni I love you. Asyik. Jenenge cah cilik kan yo urung cetho nek ngomong ki. Lah iya nek rak yo aku yo lah telek aku yo. Ayo karo cah cilik kok yo emosi ki lho. Ora emosi wong aku yo meng ngomong ke telek kok. Muni ayah I love you yo ayah asu. Lah mun dhisik dhewe weh walu yo. Asyik. Ora apa-apa mbah nek kancane aku teko ki diasok-asokke ya. Ayo, Dok. Nggih. Bajing loncat. Arep nganggo bawa ora nek bawa. Apik banget. Ya. Sing demong kompak. Karang iki ana pojok kene kae ana Mr. Bean demong. Terus ana. Kok Mr. Bean lho. Agal. Mbok disawang. Kayak upama awake cilik ngono jan Mr. Bean. Terus nek cilik Mr. Gandeng kae iki Mr. Bom. Terus ana bayi tabung ngono demong. Sapa bayi tabung? Kuwi tane Mr. Bean kuwi.
terus apa togok yang demung komplit kok togok togok nyaron terus komplit sak bilunge ya nyaron terus kayak no Michael Jackson nyaron ya karo Nurdin M Top ya nyaron karo si kae bensine jalan kapas ya nyaron anu mekeng kae mekeng mangga Mbak Niken gua langse Mas Ayu ki wek ana terus sapa to? Tak senengane ngono lho. Karo semplok. Thank you.
Kondi pinangkani. Ayo bintang tamu kuwi kudu nanti to bintang tamu. Aku anto apa jenengane? Chat-chatingan dari Kades Pari saka Magelang. Oh, Pak Ari. Mau minta sambung wanci dalu. Oh, nggih. Sing pinangkani sing ngandika Mbak Eliza. Dari Magelang, Dik. Oh, iya. Magelang. Sapa kuwi sing njaluk Magelang? Pari, tapi ra ono popone nek ya ora mesti to ya popone ono popone iki ra mesti ono popone mergane opo-opone kuwi mergane sing jenenge opo-opo ra mesti ono popone. Ora kudu ya lho ya sing jenenge sinti iki. Kok malah mbok cetak-cetakne piye ta? Ora ono popone mesti ora. Sing seneng opo-opo kuwi rong mesti enek opo-opone. Mulane nek dinek ya opo-opo jumeng harap nek kuwi enek opo-opone. Ngene ya opo to kuwi. Ya kan di menika ya pokoknya ngene ya ndo awake dhewe wong seni, sentuhan rohani, duit iki nomor 28. Apa meneh? Meneng dusun Slametan iki sing penting pas seduluran. Wah, leres. Ngono duit ku ora usah dipikir. Sing mikir rak sing nanggap, monggo. Padha karo sampean. Sing mikir panitia. Duit ki nomor 28 pas seduluran nomor 1 mergo kanthi srana pas seduluran iso nuwuhke duit kuwi mau. Duit ki mantel. Lah nek ora ngerti, kowe di sedulurku ora tak ngai duit lah ya. Ya sing jenenge wong urip ki sedulur karo duit ki padha abote. Wong nek aku kelangan duit karo kelangan sedulur, tenan aku trimo kelangan engkok. Dadi tegese ora loro-lorone. Rugi. Dipinangani berdua ya, Mbak. Dipinangani berdua. Pakai bawa ya. Pakai bawa? Iya, ini kancane iki sukron suwandra. Ki aku bawa. Iya. Bawanya yang lok suling aja ya. Iya. Iya, Dew. Iya. Iya. Apa sih jado-jado ki apa sih? Senatian to suarane ninggal mbokne kok ninggal mbokne piye lho mbokne iki suarane sengak kok oh beda jadi padha jane aku nek nyanyi ya ora pletetot pletetot kok aku nek ngomong nganggo nyanyi wae yo ya ora apa-apa malah nek kowe manggake wong nganggo nembang yo kowe arep adus yo nganggo nembang ngopo-ngopo nganggo nembang men kesuwen perasaanku dan kinggang sang rikma lalu jembak mbak ngepek ya dek sing cetot bangundang mbak Yune kok sembrono piye ta jenengane kuwi to bebas wae karo adine ki ra apa aku ameh takon kok mbok jenenge wi mergane ngopo sih udu ya no uut uute uut apa kita nek garwane Joko terus uut kae tak uut ngono lani mas kang gemesake medok kamu enggak? Oh, medon se, medon. Lani mas kang gemesake. Suarane. Gemesake. Suarane anakku loro iki jan alus-alus kaya bar diayak. Sing nemu mboke kaya pinter men sih. Heeh, jan mbok ngombian ki mbuh jamune apa kok nglairke gurung kaya ngono. Yakti pengen tak tembong neng kakungmu dan lilo mesti Pak
bareng kakungmu Tanila mesti serane sing ditembungi wong duwe bojo lah ya. Oh, mulane kok hoho. Iya ki lagune Pak Sukron ki kok ngono kuwi kabeh. Gandheking pang grehita dimeng neng angen-angen angele arep omong. Muwus tuh ngomong. Ngomong, muwus ki ngomong. Ngomong. Nyangkem-nyangkem. Yen rina banget ngelang kera ganti sambung kumong wanci ratri anggota merah anu gerong goreng tak omong ini gerong itu yang bener wedo ngeyak lah kepribun lah kan bener toh yuk yuk rumah itu wiyoko wiyoko abe kok ngono yuk lah karmu gitu kepiye rumah itu ayo Kang Mas Kang Ra Titi pada lang. Hah?
pisan mawon. Lah engko gelon pisan. Ora nak. Nek pisan wis mari ya ora usah dipendhokke pisan. Oh, maksudnya pisan iki sak langgame tok. Oh iya, heeh. Njak papa. Mendah koyo yen musik di pinangkani sendikani apa jenenge iki sambung panci dalu nggih iki mumpung isih pelok dadi to iki mau kae banget sing pelok sing dipinangkani ya karang sing deneng tembang-tembang niku kok kae pelok larase ya iki mau sing ngersake gelo iki mau supayane dipinangkani saiki iya aku mambu pop mi kan heeh ya aku ya mambu pop Elisa iki kok seneng koyo mambu apa enggak mau rung kabaran ditangani aku suka ngompao yo dadine mambu pop mi langsung. Sapa sing mangan? Pengumuman panitia. Nggih. Telah hilang pop mie 2. Nang karek ambune. Tolong yang menemukan dibawa ke sini. Ana gelo men dipinangkani karo Mbak Saras. Mbak Saras. Ono gak duo padu karo Mbak Elisa. Saras 008. Iya. Cepat iki, Mas. Ketara jaman tuwa. Orang sing ngedram ki sing dirungokke ki bangsa Power Slave ngono-ngono kuwi dadi bangsa Avenged ngono iki dadi nek kon ngedram ngono apal metal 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 oh iya sapi metal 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 padake sapi sapi metal kok ireng la ya jembuh nyanyi iki yo sapi kok ireng ngono iki to wah Elisa lho eh ora do ngomongke kok ngono kuwi kok iki Mas Sulis. Mas Sulis lagi. Sapi. Metal mau lho, Mbak. Lah iya nek lho kowe kowe ngerti kono kono ya. Ngono 1000 ya kok iki Mas Sulis kok metal. Nek nek wong iki ora metal. Apa, Mbak? Ya gedhe ngono wae lah. Lemosin. Darah ku artikan. Lemosin lho iku malah lemosin darah. Iya, ana gelo, Mbak. Saras. Nang eneng bawane ora ana gelo iki, Mbak. Mboten. Oh ya, nek ora ya ora apa-apa. Nek ora ya berarti mboten. Bawane dolan. Langsung ayo, monggo Mas Kimpul monggo, Kang Mas. Monggo, pun selirani nggih. Mengke kula nggih, monggo. Bye.
aja. Anakku loro cilik-cilik, Dok. Mau goyang apa sing ngene iki jenenge, Dok? Pargoy. Pargoy Thailand. Sarikap. Atok gentuk, atok gentuk, atok gentuk, atok gentuk. Tanggoku iki ya do ngono kuwi, wong iki lemu-lemu banget to. Ya terus. Dadi ngene iki ora nggo gamelan ki muni gluk-gluk. Pone dhewe ta. Wis sing muni ngono gluk. Ora gentone goblok-goblok-goblok. Mau ana gamlane kok rumangsaku kok enek musike aku. Enek pargoene eneng jatilane ya Pak. Ya jatilan mula jenenge jatil iki soalé wedok kabeh. Ya nek lanang. Nek lanang ya reok. Oh iya. Utuh kae. Heeh. Iki mau ana anu to Mbah, ana panyuwunan apa? Apa? Nyuwun kan kon fragmen. Oh fragmen. Iya. Fermentasi. Pemainnya telu iki. Ramen ketapro. Apa ya, Pak? Apa sing katon? Lakone apa? Lah gandeng wedoke loro kek. Sopo iki? Apa kowe iso ngetapro? Anu ngetapro. Ayo iso to ya, Mbak. Oke. Wah, oke. Slendro apa pelak-pelak wae ya. Sak karmu arep pelok racing. Fragmen apa niki pamundutan iki? Anu wae. Apa? Kowe dadi wae to gek kowe piyungan. Piyungan. Heeh, arep ya cok lewat piyungan padha wae. Apa ya sapa? Kowe critane pripun? Wis ora, pokoke kowe Kakak Kang Adi sesuai karo dapuke iki lho, Kakak. Nanggo bercinta karo iki ta? Bercinta maksudnya ini percintaan ada romane. Kowe kok kita ngurung ora gelem. Engko oh, njenengan nguyak-uyak wae to le piyungan. Gek ora gelem. Heeh, ning kok anggere nang 500an gek gelem. Alhamdulillah ngono lho nek ora gelem. Apa minak gocing? Heeh. Dadi waeta sapa? Wis pokoke engko sing tak undang ya kuwi. Oh. Iya. Para pamirsa kagung saha putri, para sederek, para sedulur sing kebacut ndek rasa dhuwur. Matur wonten ngasanipun para sutresna budaya Jawi. Wonten ing kalodhangan menika badhe wonten pagelaran toy petilan. Nuwun sewu sampun ngantos klentu petilan. Ketoprak ya ingkang judulipun Minak Jinggo Gandrung. Kanthi sugeng hamir sani. Semangga. Totok totok totok. Nuwun marang biyantos. Bapak netol kiem dayun kowe dadi dayun aku kepengen ketemu karo calon grawaku karo aku kiai wae to karo buyengan sing wis cumondok ning taman blumbungan blambangan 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 lho rae blambangan aku ra iso muni blambangan kuwi katerusan kene iki lagi niki wis do nang kene calon bojoku wae to karo puyengan to iki piye to iki dhewe tangan ana senggo nek ora masuk ya aku lunga sing dipati niku kok sapa teng mriki niku pripun niki nggone lah kowe calon bojoku kowe iki calon bojoku wis tak sengker telung taun suwene kowe kudu gelem ngladene karo adipati Blambangan Minak Jinggo ngono wong ayu wala kok arep ngunekke apa mau jenengan iki ngunekke mercon boko siji iki piye di kowe ora sah meri kok kowe sengkeri wis pengen kabeh aku ora minat kok ya karo adikku wae nek gelem ora men rata tak umani sithik-sithik ge ora sah ditutupi piye di kowe gelem aku apa gelem ngadani nek ora weruh wujudmu ora apa-apa kowe karo mungkur wae aku ya kene-kene wong ayu nyaket to kene aja nenek bemek-bemek eh aja aja bemek-bemek aku ngemek-ngemek dok walah adikku nek iya rapi kaya sapa paragone liyane ngono lho gegere anget ki apa ndroke oke
Kok kaya padake pitik lho. Pitik semene iki. Pon Raden, pon dahar dereng. Nek ngundang aku Adipati aja Raden. Adipati. Iya wong ayu, ababmu kok mambu hamburger. Kau bak dijajake aku. Aku mau ngomong jarene aku, ababe mambu pete. Neng aku ya wangsulan, aku mangan sate wedhus. Eh wedhus e bar mangan pete. Mula manut to karo Adipati. Kowe dadi garwane Adipati kepethak. Anu kepenak. Aja gelem to, Dik, aja gelem. Aku sing mbakyune wae mau lho, mosok kowe iki luwih ayu, mosok gelem karo kaya ngono. Iki awak dhewe kudu gelem mergane arep-arepe jupuk sing jenengane godhowe si kuning iku lho. Dadi ade kudu gelem, gek engko dilelo-lelo carane. Lah kok ping ra iso kuping. Aku duwe godho gedhe wong. Kene wong ayu kowe manut to karo pon kakang. Aku arep pincang kemeng sikile nek liyane biasa. Lah wong mlakune wis pincang kok tak slemplang ngene wae. Pincang iki nek pincang iki nek mlaku nek turu ora. Turu meneng wae. Ning yo. Piye yo? Oh nek ra cinta ki ora iso dipaksa ngono lho. Terpesona aku terpesona. Yang mandang memandang wajahmu yang manis. Aku kok kaya dimek-mek ki apa to iki mau? Apa kurang cetha meneh tak balenane. Ora dimek-mek ki adate kudune penak kok iki mau teng cerkit ngono lho. Kok suwe-suwe kepenak. Kowe kok malah mancing. Dene iki malah nyandi to. Tangane ono sing kok wis kesel ge aku ngono. Tolong. Kowe harap neng endi? Karo awas awas awas. Kene. Wis to kene to wong ayu. Manut to kowe njaluk apa tak turuti. Watono lan njaluk sandang pangan. Lah piye to? Njaluk ora itu sandang. Kuncine wong urip iku kuwi kok. Ki lho datang ngene ngene iki ngopo sih? Iki gedhe-gedhe musik mlakune ngene. Aja jing ala ala aja jing. Ayo nduk. Aja jing. Apa nek ngene yo. Engko jejere ladrang jejer loro ladrang aja jing. Iki mlaku ning karo tawa-tawa. Tawa apa? Tawa mlaku. Mlaku kok tawa. Wong tawa kok ngene iki sing ditawake apa to kok? Rasa dadak kondrong bangke amunawon kemit. Lah ya cetha to jeng dipati wong ya. Panjene pon dahar dere. Monggo darien. Andulah kok mbok jejelke ngono ta, Nduk. Kowe kok gemati temen. Ngento, sananu diparani. Kowe nek ancek-ancek ngono ki kepiye? Kan ora gatok nek aku ancek-ancek kan ora gatok. Aku ora gitu. Makane aku ancek-ancek. Meduna wong ayu. Lemper enak ora? Lemper enak to? Ning isih enak lemperku. Mula manut. Piye enakne ya wis karo adikku wae nek adikku gelem. Gentenan wong ayu. Ah iya gak. Pokoke iki wong tresno kaya iso dipaksa jeneng dipati nek jenenge jenengan milih mawon gek mengke tak tembungke. Okay. Sing pundi lho kathah Piyayi Putri teng mriki. Sing penting aja wong loro iki. Nek gentenan ki le ngayahi kepiye? Lah iya ya, Dek. Mosok ya. Piye le ngarep bagi kepiye nek gentenan ki? Lah kuwi rak pinter-pintere aku. Kowe manut to karo aku. Kowe mengkari dalan loro miliyo, aku dadi bojomu. Apa kowe dadi bojoku? Lah padha. Padha wae ora nek pilihane. Kowe malah kaya cagak gendera. Ya ya Adipati. Piye iki? Carane melarikan diri saka kene. Ora iso. Ya di nganu. Cepet tresno. Jangan dekat-dekat.
arek didonake. Oh. Nek ora gelem tak pek tak dukunke. Pring kuning tugel pucuke. Apa kuwi? Turu miring tugel pucuke. Kene wae. Aja mangkat to, aja kok. Semangat ya Mbak Yu. Jenengmu Minak Jingga. Iya. Kuwi enak artine to? Hah? Miring penak jengking monggo. Aku dia mau kayak ngono kayak dijejeli gas. Nos. Manut asana pondong. Nek seko kaduan apa ya gaduh. Netra kocak lendre. Piye? Aku manut karo kowe. Kula gelem dadi bojone sampean. Lah ya ngono lah ya ngono. Sik, enek syarate. Syarate apa? Ning mlakune aja ngono kuwi. Ora ngene sing jejeg ngono lho, sing gagah mosok ya ngene-ngene. Aku wis kebacut sing dadi keluwesanku iki kaya ngene iki. Aku arep maju ya pincang, atret ya pincang. Manut asan pundha. Kok nglokor. Aja mepet-mepet sik, ager-agermu. Wong nggo ager-ager wae ora kok ager-ager. Klopo. Aku seneng aku. Kok rada sengir. Oh tak kayak apa? Ya apa-apa lah. Keselilitan apa? Kok eneng rambut. Ora apa-apa. Ora apa-apa wong ayu. Enak nggih. Aku
aku kepengen kowe duwe atur kowe semoyo sesuk apa kapan aku kepengen mireng ke wong ayu wae to karo puyengan ngene wae awake dhewe pengen apa ngono to konjuk kono men lunga gek awake dhewe mlayu ngono piye setuju jono mbak yu oh iya aku nek ngomong kepet ngeten Kanjeng Adipati piye wong ayu kula kalih adik kula menika purun dipek bojo jenengan nggih ngeten syarate nggih apa wong ayu nyuwun ditumbaske apa mie ayam kae tak tukoke apa kowe njaluk apa tak pundhutke aku ki wong sugih kepengin sate kari ngawe kepengin sego kari apa kepengin wedang kari ngundang kepengin susu kari mencu kowe mah kok kari mencu jane sing tak pengen ki namung sing tunggal apa emek-mek sing joto apa emek-mek sing joto ngemek-mek senjata senjata oh ngono ala ra delok ngono lho nyilih dela ya delok lha nek senjataku ki nek aku ora bubuk angel dijupuk oh syaratnya kudu bubuk sih heeh wong ayu oh ala lha iki mau tak turu wis tak ombeni wis wis tak ombeni obat tidur kok iki nek mencret turu maksudnya iki aku tak bubuk aja do rame nggih Kanjeng gol malah kok lindur nonton bal-balan iki aku ngimpi nonton sepak bola pon sare dereng wes kok semaur ketoke wes turu lho digolekin ayo iki ta. Godhoku ndi godhoku? Godhoku ndi? Nggih. Iyo antuk kurang anyar. Terangane kowe nyebrut gadaku. Kurang ajar kok kurang anyar. Eh, wae to puyungan. Entenono, tak tututi kowe wong ayo. Eh, mekaten menika kula wau sedikit pen anu apa petilan ketoprak. Lakon minat. Alah iki godone. Nggih. Kulo matur para pamirsa nggih ngeten iki wau nglin menangane pamunut anu pamunutan. Wah, jan. Batoba. Sampun ulangi panjenengan pangapunten. Nggih. Mbek anu Masda sampun ya. Ampun. Ampun. Nggih. Kulo pamit napriwun. Lah nek niku perkara niku jenengan urusane panjenengan ning nek niki kula arep nerusake lakon sik. Nggih, Bapak Ibu nyuwun pangapunten pokoke ana paribasan, pokoke tuku dawet ki cendole pati monggo antum slamet bengi iki jeneng mentah rasane ora lagi sekarang berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Amin. Ya. Nderek ndedonga mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, bagas waras rezekipun lancar nggih, sedayanipun warga masyarakat slametan. Kula tutup kanthi maca pat Candang kula. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Jebul parikan to tak kira. Nggih, pun nggih, matur nuwun. Mbak Elisa. Makasih ya Mbak Elisa. Sampai. Nyuwun pangapunten nek kados sedaya kelepatan ngladuk ngripun gojek. Ayo, Dik. Sapa? Ayo. Mega, heeh. Neruske lakon, heeh. Wah, kae kok rantak-rantak lakon ning para wadya bala saka negara Ngastina. Iya. Kaya ana sing gambar srengenge Pak gendirane. Sapa kaya Pak Amin Rais? Duh. Sinuwun ngawongga. Oh iya. Ya kaya biasane sik kirim donga wi. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wi ilaruhi Ki Sira Nugroho wi ilaruhi Ki Sutono Hadi Sugito wi ilaruhi para pundhak dalang sakno Suwanto Al-Fatihah. Ayo terus kelakone. Ayo Mas tak cerake. Sang Patih Sikrohanata baris nyawiji kumala. Dampyak-dampyak kumragut lampai. Pinarung kropyak wadana gadek
ku melar ngebagi suraku muruh. Yo! Yo!
woi. Oh, pedel tuh dengar asih jaga pelaku. Kanjeng Sri Narapati Raja kang apa Ratu Untapu Taman ing Katong